mantra sampun dados pamanarya wadya sampun semata sawiga gati semeta diri iya syukur bejo sewu yen pancen tetela mengkono mula dina iki mung boleh srawa wae dadi percawan ngarep enggal nyedak ana pakuwene Wara Srikanding lagah tinulung mengko nek wis ketemu mungsuh enggal kowe maju dadi senopati senika dawuh man ning kula milih kudu Setyaki ya wis mengko gumantung bejamu yen Setyaki ketok mbok menawa dadi tandingmu senika ngestaken dawuh paman Wakni Durna menika Kurawa sampun kula bidhalaken kula nggih syukur bejo sewu Adiarya kula badhe ngawe yoga kula Prabu Sumarma Nalendra ing Malawa inggih kawula sumanggaken aja krunden gawe Kurawa mangkata dina iki iki sedika lumajaring atri linenggak sang tresna jemena kapisanan wara-wara patine swata amma duing perang Baratayuda jagat Dewa Bathara Paman Durna ingkang putra Sumarma cumadung dawuh ingkang putra Kerti Paya nungsung merta lan kabeh para yoga-yoga kuangkat Prabu Sumarma apa dene Kertipaya satu premiya bocah telu anak-anak murid aja nganti padha gumampang aja
kowe dadak nganggo sangga runggi kudu bantu karo aku. Ngestakaken dawuh Paman Kumbayana. Jer kula menika putranipun paman ingkang dipun dama-dama dipun pejang rinten Pantara Dalu. Nyah, ra ngono. Namung nawa kinten-kinten menika mangke wejanganipun Paman Durna saged kenging kangge banjel wong paprangan. Oh, nitik dhateng primbon kula nggih. Saged pecah sedaya para Pandhawa margi saking yoga kula tetiga. Syukur bejo sewu Paman. Swatama dumadung dawuh Rama. Lho, kena kanggo patulajan kadang-kadangmu telu. Sumarma Kertipaya satu permea. Kuwi wis tak welek ngelmu mbok menawa minangka kanggo srana patining para Pandhawa. Ora kaya kowe. Ora tau prihatin Swatama. Janji tak magang-magangke ora dadi. Magangke RT ora dadi. Pancen sebel sial kowe Swatama. Tandha kurang prihatin. Ih, kados kula menika sampun didhawuhipun Kanjeng Rama. Kula ngebeng ilmu nggih saged prihatos nggih sampun kula lampahi. Anak pendhita ki aja diwejang. Ora usah diwirit, mung kari ngapalke primbon-primbon nang njero lemari kae. Wis tak apalke Padura? Ih, sampun. Surasaning piye? Primbon nang njero lemari. Suraosipun menika namung barang ini kalau tidak dicicil atau didebus segera dilelangkan ngoten. Oh, dengkulmu melecet kuwi ra layang gaden. Ngisen-isenke gaden kenong jare. Domongke nang kene. Lah jalaran kula menika sampun ngapalaken primbon. Ning dudu kuwi primbone dengkulmu amoh. Ih, ngestakaken dawuh. Anak Prabu wonten paring pangendika Paman Durna. Wedal semenika panjenengan klaturi tata-tata utawi dawuh dhateng titian Paduka Anak Prabu wujudipun Dewi Pangga nami Gajah Estitama. Sampun menggalih watos jer titian kula menika sagumuk agengipun. Sampun nate nyirnakaken mengsah, sampun nate ngledak sirahipun mengsah, sampun nate merjaya pinten-pinten mengsah pejah saking Gajah kula Estitama. Nah, ra ngati. Lha kados-atos kula badhe dados senopati penyaningking dados senopati pengapit. Ngestakaken dawuh Paman. Estitama kucadina iki. Nggih, kula dherekaken Kanjeng Rama. Bala tumingal preng campuk samya medali lir tatit wileting gada dan nyanggung mangun cang midi benjing risang ngadi mijil lati nyomedali wuwus
Drasta Surawilaga Swatama wonten paring dawuh Koko Prabu Sumarma. Sumurpa yaiki titiaku duwe panggo sak gumuk gedene. Arane Gajah Estitama. Jenenge meh padha karo kowe Dimas. Yen kowe Swatama iki Estitama. Mekaten Koko Prabu. Amung Dimas Swatama tak percaya ngladeni Gajah titiaku iki. Nadyan iki jejering duwe panggo nanging gajah disebutake Senopati. Mbok menawa iki ingkang bisa mateni Senopati saka Pandhawa. Mekaten. Ning ya kuwi abot sanggane. Awrat kados pundi Koko Prabu? Sebab iki ora padha karo gajah liya-liyane kae. Yen dong mangan utawa dahar jalaran iki gajah piyayi. Ora tau mangan debok, ora tau mangan kambil. Sing dipangan ya kaya jalma manungsa Dimas. Menapa kemawon Koko Prabu? Yen pancen esuk kuwi wedange kopi sak drim. Saguh inggih kula sagahi. Macite kuwi uga kaya manungsa. Apa ya roti, apa ya biskuit, apa ya geblek tempe benguk. Jalaran senajan iki gajah Senopati. Inggih. Yen awan iki nganggo soto babat sak pengaron. Yen medange nganggo ginastel. Legi panas kentel gula batu. Yo antarane gula batune yo padha lumpang gedene. Kudu sing gedhe, mongko kudu nganggo aja kurang. Dados kedah turah. Iya, mengko nek awan sithik sego goreng sak kampah. Kanggo mangan gajah titiaku. Sendika dawuh. Mengko jam 3 awan bakmi godhog. Telung jembangan kuwi sagu. Inggih kula sagahi Koko Prabu. Rak ngono. Siaga panganan sing padha karo jalma manungsa. Inggih ngestakaken dawuh. Sebab tak nduga iki sing bisa mateni wong Pandhawa. Mengko sore kudu nganggo sego goreng. Sekul goreng iya. Nganggo lawuh bergedel sak kerambil-kerambil gedene. Inggih sampun semadya Koko Prabu. Syukur bejo sewu. Dimas Kreti Peo satu permeo. Wonten dawuh, wonten pangendika Koko Prabu. Pun Kakang bakal madeg Senopati mbiyantu marang Rama guruku Paman Durna. Nggih, kawula sumanggaken kula dhereken. Nggih, kula dhereken Koko Prabu. Swatama mangsa bareng iki dituntun Gajah Estitama diladeni lan wengine. Nggih. Ngestakaken dawuh dalem Koko Prabu Sumarma. Rantak-kantak barising para Kurawa ingkang jumeneng Senopati Sang Pandhita Durna menapa dene ingkang putra siswa Prabu Sumarma Tuwin Kertipaya
saha satu permeo kairing para wadyabala kocapa kang kinarya sinambunging cinarita ingkang dumunung wonten ing pesanggrahan Glagah Tinunu minangka dadi dedununging pesanggrahan garwa Madukara semaning ayu Dewi Srikandi nampi piswanipun ingkang ngrai Raden Setyaki sumawana Rekinapati Udawa sinamang saka Mandrawa pepak andher pambiyantuning para Pandhawa ing wonten ing Glagah Tinunu. Anjrah ingkang puspita rum ingkang kadhep samira ana amrih sekara gadung konges kandanyo mangambar ngebedi jroning pasiwekan gondo sekar kang sumrebak jagat Bendoro mengko tangatangipun Kakang Dimas Setyaki wonten paring adhawuh Kakang Mbok Wara Srikandi dangu ingkang rai semanten ugi Kakang Patih Udawa dumadung pangandika Yayi Dewi ndaunging raka kepatihan usrada sametara Dimas Setyaki jeneng para ngembani marang pun Kakang anggonku dumunung ana ing pesanggrahan Glagah Tinunu. Inggih sampun wonten 13 dinten menika tumapak ing perang Bratayuda kula tansah boten pisah kelayan Kakang Mbok Wara Srikandi
samun wontening pesanggrahan Glagah Tinunu. Dimas Setyaki mengkono. Nanging sumurpaya Di, Baratayuda iki ora saya enteng nanging saya abot sanggane. Sebab krungu pekabaran wektu dina iki Senopati Agung iku Pendhita Durna. Senajan to wis akeh korbaning para Pandhawa ingkang ndadekake pengjroning penggalipun pun Kakang Setyaki kejaba mung sirnane keponakamu Yaya Gagangka Wijaya ingkang kala semana diranjap dening para Kurawa ingkang babar pisani yaiku Tirtanata. Merga malah kabeh para putra-putra Madukara padha temeka ing pati merga pancen pangamuke sirahe Tirtanata kang wis kabantu marang Begawan Sumpani nalika semana. Dimas Setyaki ingkang ndadekake benjroning pamikir kejaba mung sirane Abimanyu keponakamu. Merga wektu dina iki Kang Mas Arjuna kaya dene gerah ngengleng ana jroning alas tambuh-tambuh menyang endi. Aku rumangsa kaya kemlaprasaning pamikir Dimas Setyaki merga ilange Pangeran Janaka. Pancen panjenengan iku menggalike marang sirnane Angka Wijaya Dimas. Aduh, lajeng kados pundi Kakang Bu? Upami kepareng ing rayi nyun pamit badhe ngrisak barisaning para Kurawa. Badhe kula pejahi sedaya. Aja ya Dimas, sabab iki perang Bratayuda nganggo tatanan ora waton bisa tumandeng gawe. Menika leres Ayi Mas Setyaki sampun ngantos panjenengan lajeng ragah-ragah badhe ngrisak barising para Kurawa. Sampun malih panjenenganipun Yayi Mas sedeng kula piyambak sampun sepuh. Upami ketingal ngeten Kurawa badhe kula remet-remet ajur dados glebung mider. Nanging kula piyambak menika emut dhateng dawuhipun Sinuwun Bathara Kresna. Yen Senopatining Pandhawa mboten kenging majeng bilih Senopati Kurawa dereng nantang langkung rumiyin. Mangke mindak kalepatan dening Sinuwun Ndrawati. Mekaten Yayi Mas Setyaki. Ya wis, yen pancen mengkono aku mungkari manut marang Kakang Udawa. Daya-daya mengko Barata Wida enggal bisa paripurna. Nanging kepiye kedadiane Kang Mas Arjuna Kakang Madih? Wektu dina iki kaya dene gerah ngengleng tambuh menyang endi anggone lumiat. Sampun watos Yayi Mas. Badhe Raden Janaka mumungan kula menika sampun ical saking barisaning Pandhawa. Wonten wana Kurumandala kados dene gerah engetan. Sampun watos jenengika dipun larapaken dening Kakang Semar sak putranipun. Semar menika jejeripun Jawata Ngejawantah. Kula kinten mboten badhe tegel kelayan Yayi Arjuna saged damel pitulungan kelayan Yayi Janaka. Mila Yayi Setyaki sampun kuatos bab mendranipun Raden Arjuna. Mengkono Kakang Patewuda. Ridu mawur mengawur-awurahan tinun tengeraning ngajurit gong beri maguru gongso suwaraning tetekadi budul-budul kinarita dereng ngantos paripurna dene sami embal wacana miyahiwa Srikandhi dalah ing rai Raden Setyaki sumawana Arjuna Patewuda ucaping pelajar saka jabaning pesanggrahan ora kaya emban Druwajaya ngaturaken bilih wonten kraman dhateng
kaget Bendara ora samariki kaya Kakang Mban Druwajaya ngedhep ora karo tinimbalan ana wigati apa Kakang Druwajaya. Aduh, ngaturaken ketiwasan Kusuma Dewi. Saklebetipun ingkang raga dasat kula jagi wonten jawenipun pesanggrahan Glagah Tinunu. Wasana wonten Wadyabala langkung kathah. Payungipun amruk kados jamur terik gamane gabak Yayah Jatingaran. Ing madeg Senopati menika Pandhita Durna sampun kabiyantu dhateng Raden Bulisrawa tuwin para Wadyabala Kurawa. Nantang-nantang klayan Paduka Kusuma Dewi kawula sumanggaaken. Wanita ayutama ngambararum sang kusuma yatal mawur madu bronto yen ngandika katon esmu nggigit ati ora bakal tidra ngupaya Kakang Mban Druwajaya aturmu. Aduh, bengati dasar kula menika cidra lajeng kula katigas jangga Kusuma Dewi. Dimas Setyaki wonten paring dawuh Kakang Mbok. Aja nganti wedi kangelan ya Dimas enggal petukna sapa sing wani nantang marang jeneng para nyai. Yen ngaten nyuwun pamit ing rayi badhe kula papaken Senopati saking Istina. Ya sing ati-ati. Kakang Patih kawula sumanggaaken pidalipun para Wadyabala saking Glagah Tinunu. Yen tetelu ngaten kesanipun Kusuma Dewi namung matur sedaya nyuwun tambahing pangestu. Ya sing ati-ati Kakang Udawa. Caki maju. Madek di caki. Beneran lega hatiku. Pranggil musuh aning ngaloga mulat risang ngabulis mangujar-ujar manjing rananggono lengeng ya iki sing tak arep-arep iki sing tak tonton mung coba mungsuhku iki bocah kandet Setyaki ora samar iki kaya Kakang Bulisrawa. Iya aku Setyaki Bulisrawa. Kejaba kang saka iku sapa sing madeg Senopati? Ora tedhe ngaling-aling
aku kang saguh medhoke marang Kakang Bulisrawa. Pancen sing tak arep-arep ya mung kuwi. Aku njur kelingan jaman arep dadi manten Rasida mbiyen. Wis macak dadi manten iketku anyar walikan paten. Jareku batik klambiku api banget busana tekan Ndarawati tok tempiling nganti iketku kontaladoh. Merga saka pokal gawe mesti agi piwalesku tampan ana. Wani tanding karo aku. Apamu tak wedeni Kakang Bulisrawa? Wah, lengeng. Druhun. Tak kandhani iki Setyaki. Kowe yen tanding karo aku tak gambarake timun mungsuh duren tak kandhani. Timune kuwi kowe, durene aku. Nang di papan timun kuwi nek ketiban duren ajur dadi glebung. Kowe engko bakal ajur awakmu mergo tanding aku. Yen kowe mungsuh marang Bulisrawa tak gambarake kowe tempe mungsuh gajah druhun. Cempene kowe gajah aku. Cempe didak gajah mecedel. Kowe engko bakal mecedel Setyaki tanding aku. Setyaki mungsuh Bulisrawa tak gambarake dewa mungsuh buta. Dewane kowe butane kuwalik. Nantange kok kuwalik. Aja baru-baran suaramu. Ose kowe gelem bali ora? Kon ngaton Senopati Agung Pendhita Durna bakal tanggo kiateng sirahe. Druhun. Ora semingkir aja takon dosa iki pamales Gusti Aki tampan ana ajur bacangmu aja mlayu Kakang Bulisrawa. Mati aku. Wah. Mati aku. Edian, ojo mlayu. Halo, Papo, halo. Lenggah Dimas. Sinayeng gelung pamleting cakra kumitiraning Astati Wikramanira sagunung yayah pitung gunung katengipun Kakang Dimas Setyaki wonten paring dawuh Koko Prabu. Sira iku mau sing dawuhi sapa? Teka maju ana paprangan ora karana dawuhipun pun Kakang. Ndadosna kauningan. Menika Senopati saking Ngastina mboten sanes namung Pendhita Durna. Kabiyantu klayan Bulisrawa. Mboten lega ora sing manah menawi kula boten mengsak kaliyan Kakang Bulisrawa. Lho, aja kaya ngono. Siati apa ora priksa, ora ngerti yen Bulisrawa iku satirane gagah gedhe dhuwur, rosane gegila-gila. Apa Setyaki kira-kira timbang musuh kelawan Bulisrawa? Mboten lajri. Pecah lo lampahi. Aja kaya ngono. Yen gugupun Kakang aja tok tandingi kridane Bulisrawa. Mboten. Tetep badhe kula tandangi Bulisrawa awit nantang-nantang pelayan kula.
Oh iya. Yen to ora kena tak pambengi, ora kena tak elekke, mangsa borong mung pelingku sing prayitna ngati-ati. Pitungkasipun pun Kakang, iki mengko yen Dimas Setyaki menang, aja sumbar-sumbar. Aja sumbar. Sago apa ora? Kula sagah dados mangke menawi kula unggul yuda mboten kenging sumbar, mboten kenging nantang. Ora kena. Yen saguh tumandang gawe. Nggih, ngestakaken dawuh nyun tameng pangestu. Ngati-ati Dimas Setyaki. Weh, maju Setyaki. Ora gondro kadek yaemu. Ojo huncat, ilahi hantak kamu. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh, mati aku. Dian terusane gegilo-gilo. Aku kalah isin aku. Yo ngantemo. Miyo kowe le. Oh, kiai. Ayo sambat to wis daki. Ayo sambat to kowe. Aku patenono wae Kakang Blisrawa. Aja nggawe macak ora gawe wirang. Kowe kudu mudyar saka tanganku Ki Setyaki. Jalukamu kowe. Wong bekiking kaya ngono wani nandingi karo pun Kakang kowe Setyaki ora lawan mungsuh aku. Aku inggal patenono. Ora tanggo macak mendak pateni ning mengko tak nggrik-nggrik sithik. Nek durung kowe remuk saka tanganku urung bakal pateni. Aduh, aku wis ora ndek kekuatan. Kakang Blisrawa aku patenono. Aja tok gawe wirang. Mangerteni biaya akeh banget aku tok idak tok iles. Aku tok kakai aku patenono. Mudyar. Ning patimu mengko arep tak gawe supaya kabeh senopati padha weruh yen tak idak tak iles Setyaki. Iki mengko dalaning patimu mati saka tanganku wis Setyaki. Aduh, aku julno ora bakal tak julke. Bilai, ayo sambat kowe. Sukma kalin wihung bawana langgeng. Lah, cetha yen to iki mengko Setyaki bakal mati merga kekuatane Blisrawa. Wis ndak pambengi kamurkane tak elekke nggone maju ora nggugu. Dheweke mantepe bakal mateni Blisrawa nang nyatane tidak diles dikakai dening Blisrawa. Aduh, kepiye? Upamane aku mbantu mesti dianggep Bratayuda rampung Pandhawa sing kalah. Merga nek ana senopati maju ana paprangan ora kena bantu. Botoh kaya aku kudu mung sepadakake. Lah, kepiye carane nggonku bakal bela marang adikku mesake banget. Kurang bejane mati saka tangane Blisrawa. Wah,
yen tetelo ngono aku tak golek pintul sayang. Kepiye carane bisa mateni Bule Srawa Setyaki? Kuat-kuatno awakmu Setyaki. Kocap Raden Setyaki den idak den iles den kakai dening Raden Bresrawa. Putra sing penggalihna Tandrawati ngangklang bawana. Kocap kang kinarosna beting kinarita. Ingkang dumnu wonten salebeting wana Kurumandala. Pinuju gerah ngengleng Raden Janaka karana menggelehken sedanira ingkang putra Raden Angkawijaya natkala dinten kapengker. Nanging Raden Janaka datang pisak marang Kilurah Semar Badranaya saat majanira. Sungkawa jero indriya wonten telenging wana Kurumandala. Suram kiwang kara kingken lir manguswa kang ayon ilang sirna denya memanise wedananira layu kumel kucem ranyomratani marang sariranipun melas denya ludira kawang-wang gegono bangsu mirat mregegeg ugeg-ugeg sak blita mel-mel Gus Ndara Janaka. Niki Bratayuda pun tumapak 13 dinten dene penyan malah gerah ngengleng wonten wana Kurumandala, Den. Kula aturi emut gerahipun Ndara Arjuna
Ndara, kula aturi emut Ndara, niki ten ngalas. Ampun muwun. Ndara Permadi, mboten perlu menggalih ingkang sampun seda. Mila kula aturi menggalih kanthi wening Ndara Janaka. Piye Yatra? Aku dhewe ya sedih. Karang Ndara Kawijaya ki putrane Ndara Janaka sing ditresnani. Sesuk calon ratu Ngastina andang seda. Wah, karang sing jenenge Bratayuda ki ya ngenes tenan. Ah, kowe aja padha drumadlame lemu nyuwara. Mengko ndak dadi dukane Ndara Janaka. Bagong kancane do nangis kok ora nangis dhewe. Aku ki wis tau to nangis karo ndodok ki malah lambeku dipendel pitik. Lambemu ndledek kaya ngono kowe. Wis sapa wonge ngono terus. Ora maido karo Ndara Janaka wis kelangan putra sing didama-dama. Ndara Kawijaya ki calon ratu sesuk bubare Bratayuda kok wis andang seda. Mongko kuwi cetha yen ditresnani karo Ndara Janaka, ora mukal Ndara Permadi kanthi gerah ngengleng. Apa meneh kelangan anak ora sedih aku kelangan sarunge mumet. Oh, sarunge mendreng rungsah wae kok. Domongake kuwi Gong. Anak kula Nangung Kawijaya menyang endi anggonmu lunga ngerapi manyu. Ayo tak mban ujung tak mban pekeh Abimanyu ndak jak bali tak gendong ana ing pesanggrahan sowan marang Eyang Bagindo Masopati. Abimanyu anakku lanang, kowe sing tak tresnani Angka Wijaya. Wonten paring dawuh ayah. Ndara Janaka kok ayah kowe iki. Kowe iki eling to, Gong, mesakno kuwi agi gerah owah. Kok kowe wangsulan? Aku ki melas nek ora tak wangsuli. Kowe anakku lanang sing tak tresnani Abimanyu, bocah kok baguse ora jaman. Angka Wijaya anakku lanang nggih. Wonten paring dawuh ayah. Ayo tak jak kundur ana ngresane Kanjeng Hyang Bagindo Maswapati. Ayo tak gendong wong bagus. Mlaku dhewek. Njaluk apa tak turuti Angka Wijaya anakku bocah bagus. Nyuwun yatra. Kilo tak paringi sabtus tampan ana Abimanyu kowe sing tak tresnani. Matur nuwun ayah. Wedhus elek tenan. Ya nampani dhe 100 lho. Engko ndak mubaden nek ora tampani. Den, kula aturi menggalih. Niku sanes Kang Putra Ndara Kawijaya. Niku anak kula si wedhus gembel. Anak kula pun Bagong niku sanes Kang Putra Abimanyu. Ingkang putra menika sampun seda duk nalika sampun pun ranjap dening Kulawa Gus Ndara Janaka klatrimut. Ndara Permadi klatrimut. Senadyan to Kang Putra Abimanyu sampun seda nanging klatri menggalih ingkang wayah ing wonten guwa garbanipun ingkang putra mantu Dewi Utari menika bilih bijing badhe mijil kakung menika minangka sesulih ingkang putrapun Abimanyu. Mekaten Ndara Arjuna, kula aturi emut Den. Mulat mara sing Arjuna. Jiwa Semar Badranaya ora ngira yen iki ana alas Kurumandala. Anak kula Angka Wijaya menyang endi? Ah,
kula caosi prisa. Penyampun emut dhateng Purwodaksina to, Den. Dupi kula matur menawi ing wonten garbanipun Kang Putra mantu menika benjing upami mijil kakung minangka dados sesulipun Kang Putra Ndara Angkawijaya. Ngaten Ndara Pradi. Iya. Ora ngira yen aku dumunung ana ngalas. Mboten kraos. Iya ora krasa. Iki mau tak anggap anakku Abimanyu ana ngarepku. Ah, ini ku wau blegong niku wau. Sanes Kang Putra Abimanyu. Bagong kowe mau wangsulan. Nggih, mesake slirane nek kula mboten wangsulan. Kula nyuwun ngapunten mau matur ayah kelayah panjenengan. Aku ora kelingan. Saniki pun emut. Iya wis eling. Kok kowe duwe duit 100. Saking panjenengan wau sampeyan niku wau ngendika njaluk apa Abimanyu. Aku lho terus gandeng mboten gadah yatra, nyuwun yatra ramu. Paring atusan sira ajeng kula nggih nyaur supri ta. Ora kena ndek utang supri ya 100. Ha iki cok wisan. Wis oleh saka Ndara Janaka. Mboten kula kondurke nggih, Gus. Ya wis peken Bagong, matur nuwun. Saniki panjenengan pun emut dhateng Purwodaksina, Ndara. Iya. Prayoga dina iki ayu enggal ngadhep ana ngersane Kanjeng Hyang Bagrindo Maswapati. Ah, nggih, monggo kula dherekaken. Kocapa cumrot saka Dirgantara Nata Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Oh, adhiku Janaka wis eling Purwodaksina Yayi. Arjuna yasmunya kamanungsan liring koti kamantyan lono kungas ora samar adhiku Ipe Janaka padha raharja nggonmu dumunung ana ing alas Kurumandala Yayi. Pangestu dal mboten kirang setunggal menapa kepareng aturaken pangabekti kunjuk Kaka Prabu. Iya pun Kakang Tampa. Pangestuku tumeli tampanana adhiku Permadi. Sanget kula bundi minangka jimat Kaka Prabu. Iki gareng nggih kula mboten pisah klayan Kang Rayi Ndara Janaka. Ngaturaken bekti kunjuk nggih sinuwun. Iya tak trima. Petruk nggih kula padha slamet. Pangestunipun Diwaji Kresna wilujeng keparing ngaturaken bekti kunjuk sinuwun. Iya tak trima. Kae Bagong. Duh, Adi Widodo. Pancen wong elek banget. Awang didangu karo ratu kok duh Adi Widodo. Ana urung ngomong dunekke ngono. Kuwi padha slamet. Nggih wilujeng slirane sugeng. Iya ora ana siji apa. Nggih syukur mampir. Nanti kok cedhak omahe ngampirke kuwi. Nggih cedhak mawon. Kejaba kang saka iku Dimas Janaka. Jeneng para wis ana 3 dina iki mintar saka barisaning Pandhawa. Mekaten awit kula mboten kemutan
dinilar dening ingkang Purnana Abimanyu gempal raos sing manah. Oh, dadi nggonmu gerah owah wis sawetara ana ing ngalas merga getun Patinangka Wijaya. Mekaten Koko Prabu. Tak kandhani ya, Dik. Kabeh manungsa mung sedrema. Ana panguwasane Bathara ingkang akarya jagat. Digedhong ana kuncen ana wong mati ora bakal bisa endha yen wis dikersake. Nganggo lambaran perang Baratayuda sirnane putramu ya Yogaku Angka Wijaya mula rilakna lair batin. Mekaten senajan to Abimanyu mati nanging iku malah akeh labuhe tumrap marang para Pandhawa. Sabab upamane to ora sing maju Angka Wijaya iki wis kinepung wakul binaya mangap kahanane Kranduwatangan. Yen mengko Yayi Puntadewa kecekel dening mungsuh Bratayuda rampung bubar, sing menang Kurawa, sing kalah para Pandhawa. Mula gandeng putramu kuwi kusumaning bangsa bisa ngalahke kabeh para wadyabala saka Ngastina bubar makmur akeh kang padha mati. Ora ketang wekasane Abimanyu mati. Mekaten. Wis bisa eling, sampun sekedhik. Lho, lah ya sing akeh ora mung sithik. Inggih sampun kemutan. Syukur bejo sewu. Upamane upama Dimas Janaka wis emut marang para Daksina, apa lali apa ora yen nglepaske panah? Mboten. Tenan mboten. Menika kesakitan mboten saged ical. Upamane kuwi nglepaske panah isih banter kaya biyen. Mekaten. Nek Ndara Janaka niku wong pun kulina manah. Ampun malih manah tiyang. Manah lemut mun saged kok. Nek Ndara Janaka niku. Ampun malih manah wancine siang. Manah dalu mun titis. Nek Ndara Janaka niku saestu. Kaya kula. Sing kaya kowe iki apane, Gong? Lho ambegane. Ana began karo keboe padha wae. Ya wis to. Yen mengkono pun Kakang ora bakal maido marang Dimas Janaka. Upamane manah kowe bisa titis kuwi aku ngandel. Ning aku ora percaya yen kowe nglepaske panah dudu panahmu dhewe. Bisa apa ora? Kula kinten saged. Manah dudu kagungane dhewe ya bisa. Saged. Lha piye Petro? Nggih. Nek liyane Ndara Janaka mboten iso mboten ngangge pusakane dhewe kok. Ya, Gong. Nek aku ya iso aku. Kowe iya. Kuwi gunake dudu tek iki. Alah. Iso wis. Mengkarep delok-delok musuhe. Wandamu kaya ngono. Anggepe kaya Ndara Permadi. Iki ngene ya, Di. Pun Kakang bakal nyoba marang kabisane Dimas Janaka, ya iki pusakaku. Iki arane panah naga bondo. Kuwi enggal pasna. Manah menapa Koko Prabu? Ora manah manungsa, manah rambut. Pun Kakang bakal gawe lisan rambut yen pancen Siadi bisa nggunakake dudu gamane dhewe, pun Kakang percaya yen Janaka wis eling marang kewajiban. Oh nggih dateng srika. Mulat mara Sang Arjuna esmunya kamanungsan. Liring ikut kamantian lono gongas. Ya wis Dimas, yen tetela ngono pun Kakang bakal gawe lisan rambut tumuli panan saka kene Dimas nganggo pusakaku naga bondo. Inggih sendika dawuh Koko Prabu.
Tresna jemparingku